Nonton apa sih? Udah nonton TikTok. Kok merengut gue nonton? Nonton apa emang ya? Ya kan TikTok saya kira relat-relat ke kehidupanku. Apa kehidupanmu apa sih? Galau. Leh, galau kena apa? Kok lah cewek sih? Mari betul tau kan? Kecut-kecut. Cek anjar pingin nani gue kan? Iya. Kok bisa putus lo? Yo, beda agama pengen. Waduh, beda agama. Aduh loro ya. Beda agama ya susah lah, beda agama. Tapi apa mana ya? Iki lo, gara-gara konsentrasi gitu lo, gondolmu lo semakin panjang ini, gak normal lagi. Ush, luka ya. Iya, tapi yang aku gini, bocor bas, ngasku. Ya apa kuliahmu? Kuliah yo. Apa sih tapi yo, aku wis untuk skripsi gitu sekali mari kan. Pengen dang tak marek nang, kak susu ya, capek aku yon kuliah ini. Pengen dang bandang tak marek no, dang kerja, dang rapi. Ya, ya. Kan gak kelem ah. Enak rapi. Iya, iya rapi. Mau bahas rapi-rapi kira. Iki sapa sih? Ya apa ya apa. Ya apa. Kayak iki lebih ke bapaknya Pram sih. Iya sih. Kok iso bapakku iki lho. Tonton iki. Duduk. Kok iso sih? Kok lebih lu cuwili awakmu? Iya, Pram. Kayak beting. Biyen niku, Bro. Biyen, Bro. Kok iso ngene iki? Yo saiki lho. Wis beda, Bro. Aku saiki sono sing openi. Wis gak koyo biyen. Tapi sing diopeni Pram, Pram. Oh ngono ta, Andre. Apa Andre iki? Mari putus. Kok iso? Gundeng. Astaga, astaga. Kamu mau teko kene, Bro? Lagi iki mang teko iki, Mang. Lagi iki, Mang. Iya, lagi iki, Mang. Kepangan aku soalnya ambek kalian-kalian iki kepangan aku. Kan kangen ya? Yo. Main kangen sih, jen kan nek kumpul-kumpul ngene kan ngetno kene gawe pas OMK. Iya ya, oh saya kan ada pun yo ngelompong-ngelompong ini kan? Iya, yo sering kan? Ngumpul bareng, turu gereja bareng. Apa ini? Siapa cerita apa kan? Sampai ditangek no gak tangi. Saya terus no. Iya. Wis wayane isuk gak tangi, di bel-bel, di klakson gak sepeda gak tangi. Sampai tak goyang banyu loh. Siapa ya? Sampai gak tangi loh. Woman sih, no. Ya, padahal umat itu wis. Podho ate teko, wong wis isu. Heeh. Wong isuk gak tangi lho. Ngono niku. Masih mbose sapa sih iku sih? Capek rek, capek. Bengine lho aku lu cepak-cepak kelambine kalian. Yang kostume kalian gak tablo iku aku sing nepakno. Ya. Ngerti capek tapi yo ri ro kondisi lah. Iya, Bro. Apa maneh? Capek ya. Kabeh wis siap, aku nandi pe. Turu. Capek karo capek. Terus kene lho pas kene dadi panitia, aku dadi Santa Claus. Ya rek kita dia apa? Iki mah. Awakmu jam dadi pita, mengerikan. Mengerikan. Dia mah awakmu, mana arek cilik. Ya kan? Ngawur sih. Arek cilik-cilik. Ih ngawur iki. Yo. Tahu ngejar arek cilik-cilik sampai bapaknya teko itu. Yo. Bengok-bengok sih. Masuk sampai bengok-bengok bapaknya. Wes kon ngawur, kon sing ngiden nang jeding. Bapaknya golek kon. Bapaknya tentara, aku langsung siap kep ngono langsung. Gak kuat, gak kuat. Tapi nemen iki sih Andri sih. Masuk ke Eling. Apa ini? Zaman Miss Dinar ya Andre? Zaman awak ibian Miss Dinar? Apa ibu? Dek ngombe anggur bekas misa itu loh. Kriminal kan, ngawur. Ngawur, kok iso hari ini? Kok gak ngono, tapi kan yo membasir loh re, ini gak diumbe. Gak, gak membasir. Oh, no tes istri yang ngomong aku umbe, nah ibu. Nah yo, perasaan aku tes istri yang mau umbe. Kok iso? Tapi iki tambah kocak sih. Lebih ke kocak. Kocak. Oke, sing kocak-kocak ya. Tapi sing paling kocak itu pas rekoleksi. Yo. Koleksi. Malam rekoleksi kan, wis mari acara kan. Hari ngono ade kate turu. Ditangekno ambe arek iki. Goyak-goyak apa? Ranjangku. Buk-buk-buk. Tak kira apa kan? Emergensi. Tak kira tsunami ta gempa bumi. Ngejak doa malam. Ayo teman-teman doa malam. Lho, Bro, iku lo penting, Bro, doa malam itu, Bro. Penting gak? Ya penting sih tapi yo ro kondisi lah, Pram. Yo ro kondisi cuma kan sebelum tidur kita diwajibkan untuk berdoa, Bro. Iya sih. Iya, siap. Siap sih paling rohani. Iyalah, Bro. Tapi ini yo lomba iki OMK tau menang lomba gak sih? Yo awak dhewe berprestasi gak sih, Ben? Iya sih, pas iku ancane mau menang terus sih. Iku sing futsal arek iki. Suwanger sih arek iki. Tapi yo ngono yo. Top skor, ada yang top skor kan? Iya, top skor. Tapi saat dorongnya futsal, labo. Tapi saat dorongnya futsal, ya Joro Sari, ya Rere. Sembayang penting tapi ya Joro Sari, ya Rere. Tapi menang, Kak?
menang gak? Menang sih. Tapi lek gak menang sih, gak top kan. Iya lah, masalahnya ngene, Bro. Sak durunge kene melakukan suatu kegiatan itu kita harus berdoa. Betul, betul. Tapi yo ya mosok arek-arek stretching gak di berdoa rosari. Tapi kan menang, Bro. Yo, sampai awak aku sampai dadi top score loh. Dipikir-pikir seru ya, Ben. Kekuatan doa, Bro. Temenan iku, Bro. Bener-bener. Lek dipikir-pikir OMK Ben seru yo. Ya seru parah sih. Karena kan gak gelem balik. Moga pokoknya pengen sih balik nang zaman OMK Ben. Ya ya aku ya pengen sih jane. Pemane Ben awak dhewe OMK ngumpul-ngumpul bareng ini kan. Susah, sedih, seneng. Apalagi si. Iki suwe bengi, Bro. Aku meneh ate ono salat Id yo bareng ambek Anisa. Lho, wis kapan? Tak balik sih yo. Ayo. Sun ya, Bro. Yo. Sun. Dimana mau mana lho kapan-kapan? Yo, tenang ae. Ayo balik sih yo. Dadi, Bro. Oh, mesti ngene kapan. Jos, tenang ae, aku tetep nang kene kok. Aku tetep nang OMK yo gereja iki. Yes, mana ono tugas kan kon? Iya, kan kada tadi. Yes, aman, tak kancani. Tetep nang kene aku, santai.